nuduhake aran utawa barang. Andharan iki bisa dibuktikake kanthi anane panemu saka ahli, yaiku miturut Samsuri, tembung sing nuduhake barang kuwi diarani tembung aran. Iki selaras uga karo panemune I Gusti Ngurah Ketut Putrayasa sing duweni panemu yen tembung aran kuwi tembung sing nuduhake barang utawa barang sing dadi acuane. Miturut Alwi, tembung aran duweni 3 titikan, yaiku titikan semantis, titikan sintaksis, lan titikan morfemis. Titikan semantis bisa ditembungake menawa tembung aran yaiku tembung kang adhedhasar ing manungsa, kewan, benda, konsep utawa pangerten. Tuladhane melati, kucing, kabangsan kayata Indonesia. Titikan sintaksis yaiku duweni 3 titikan. Jroning ukara kang predikatif verba, tembung aran isa nglungguhi fungsi jejer, lesan utawa gegenep. Tembung aran, tembung ingkarane yaiku dudu. Tuladhane ayahku guru isa diingkarake dadi ayahku dudu guru. Tembung aran isa dipeloki adjektiva, isa langsung utawa diwenehi tembung yang utawa kang ing basa Jawa. Tuladhane omah gedhe bisa dadi omah kang gedhe. Titikan morfologis tembung aran dibedakake dadi 2 macem. Tembung aran dasar yaiku tembung aran kang kabangun saka siji morfem. Tembung aran turunan yaiku tembung aran kang kewangun saka afiksasi, parangkep utawa panyambur. Dene miturut Musli, tembung aran duweni 2 titikan, yaiku titikan semantis lan titikan sintaksis. Saka titikan semantise, tembung aran yaiku tembung kang adhedhasar ing manungsa, kewan, benda utawa konsep. Tembung aran saka titikan sintaksise yaiku duweni fungsi jejer, lesan, gegenep jroning ukara kang predikatif verba. Tembung aran ora bisa diingkarake karo tembung ora, ananging tembung dudu. Biasane dipeloki adjektiva karo diwenehi tembung yang utawa kang ing basa Jawa. Pamanggih saka Musli iki memper karo pamanggih Alwi ngenani titikane tembung aran. Nanging Musli ora ngewenehi titikan morfemis tembung aran. Miturut Puja Sudarmo taun 1979 kaca 77, panitik tembung aran ana 2, yaiku panitik morfologis lan panitik sintaksis. Sajroné panitik morfologis ana tembung dasar, afiksasi, wuwuan, lan panambang. Banjur, sajroné panitik sintaksis, kawiwitan tembung dudu, kawiwitan tembung ancer-ancer lan ngalungguhi fungsi jejer, lesan utawa wasesa. Tembung dasar yaiku tembung kang durung oleh wuwuan, ater-ater lan sapanunggalane uga bisa disebut tembung kang ngadeg dhewe. Banjur afiksasi utawa pamuwuh. Sajroné afiksasi utawa pamuwuh ana ater-ater, seselan lan panambang. Kang wigati ana ing tembung aran yaiku kawiwitan saka tembung dudu. Tuladhane dudu kembang, dudu meja. Yen kawiwitan tembung ancer-ancer yaiku tuladhane ing ilah. Dadi nandhakake yen samubarang kuwi digawa ilah. Yen miturut Puja Sudarmo titikan tembung aran mau ana 2. Saiki Goris Keraf 2001 sajroning Mulyana 2011, tembung aran bisa dititiki adhedhasar tembung kang digunakake, yaiku kabeh tembung sing bisa digunakake karo tembung sing utawa ingkang plus tembung kriya. Dadi Goris Keraf ngandharake yen titikan tembung aran kuwi mung ana siji, yaiku tembung aran biasane dititiki arupa tembung kang digunakake karo tembung sing plus tembung kriya. Tembung kuwi mau biasane ngalungguhi fungsi jejer, lesan, lan geganep sajroné tembung kang duweni wasesa arupa verba utawa tembung kriya. Banjur titikane tembung aran miturut Sumadi 2021 kaca 106. Tembung aran kuwi isa rangken langsung karo tembung dudu, tembung kahanan sing isa langsung utawa karo promina sing utawa kang. Banjur tembung sesulih utawa promina ku lan mu, lan tembung aran kuwi isa ngisi fungsi jejer, lesan, lan geganep. Yen miturut Herawati et al. 1995 kaca 16 nganti 19,
Tembung aran kuwi bisa dititiki mawa tembung dudu lan tembung wilangan sing manggon ing ngarepe tembung aran. Banjur tembung sing artine jamak, tembung sing nuduhake gunggungan utawa ukuran. Banjur tembung aran sing dimeloki karo tembung wilangan, tembung sing duweni arti jamak, tembung kahanan, promina panuduh, lan tembung aran. Banjur tembung aran kuwi bisa ngisi fungsi jejer, paseso, lesan, lan Saka pamanggih para winasis ngenani titikane tembung aran bisa ditutut yen titikan tembung aran ana adhedhasar sintaksis, adhedhasar morfologis, lan adhedhasar semantis. Ing kene pamanggih para winasis ditandhingake yen adhedhasar sintaksis ana 4. Siji, tembung pengingkaran saka tembung aran yaiku dudu, dudu ora. Nomor 2, saka 6 winasis kang duweni pamanggih ana 5 pamanggih kang memper. Pamanggih kang siji diandharake wuja yaiku ngengingi kalungguhan tembung aran. Nomor 3, saka 6 winasis kang duweni pamanggih ana 5 pamanggih kang memper. Dene pamanggih kang siji diandharake sujasa yaiku ngengingi tembung aran kang bisa dieloki tembung kahanan. Nanging sujasa ngandharake yen tembung aran bisa diwiwiti karo preposisi. Nomor 4, saka 6 winasis kang duweni pamanggih ana 5 pamanggih kang memper. Pamanggih kang siji diandharake Herawati yaiku ngengingi tembung aran kang bisa dieloki tembung kang duweni fungsi jamak. Banjur ing titikan morfologis, pamanggih para winasis duweni panemu sing padha yaiku 1. Tembung aran ana sing wujude durung owah utawa tetep nggawe tembung dasare. Nomor 2, tembung aran ana sing kawujud liwat afiksasi utawa pamuwuh lan pangrangkep. Saliyane tembung aran adhedhasar sintaksis lan morfologis, uga ana 2 para winasis yen ing titikan tembung aran adhedhasar semantis. Yaiku tembung aran sing nuduhake bisa arupa manungsa, kewan, samubarang, konsep, lan pangerten. Miturut Masuo Kalantakubo, tembung aran ing basa Jepang utawa meishi bisa dipérang adhedhasar makna dasare ana 6 macem. 1. Hitomeishi, yaiku tembung aran kang rujuk marang samubarang kang urip. Tuladhane sapi, mawar, bapak, simba. 2. Monomeishi, yaiku tembung aran kang rujuk ing jeneng samubarang kang mati. Tuladhane montor, buku, kasur. 3. Chitaimeishi, yaiku tembung aran kang rujuk ing siji kondisi kahanan utawa prastawa. Tuladhane bagya mulya, sedih. 4. Bashomeishi, yaiku tembung aran kang rujuk araning papan. Tuladhane Jakarta, Solo, Bali. 5. Hokomeishi, yaiku tembung aran kang nuduhake arane arah utawa dalan. Tuladhane wetan, kulon, dalan Soekarno. Chikangmeishi, yaiku tembung aran kang rujuk ing wayah. Tuladhane dina iki, wingi, sore, wengi. Miturut Frank, tembung aran ing basa Inggris dipérang dadi 4 kelas, yaiku tembung aran umum, tembung aran konkret lan abstrak, tembung aran kang bisa diitung lan ora bisa diitung, lan tembung aran penyambor. Tembung aran umum yaiku tembung aran kang wujude arane wong, arane papan, jeneng kabangsan, agama, arane dina gedhe, nyatakake wayah. Tuladhane aku, Joni, Indonesia, Islam, awan, Natal. Banjur ana tembung aran konkret lan tembung aran abstrak. Tembung aran konkret yaiku tembung kanggo lesan fisik kang bisa dirasakake yaiku bisa dicekel lan diambung, utawa tembung aran kang bisa didelok mata. Tuladhane kembang, kewan. Tembung aran abstrak yaiku tembung kanggo konsep ide kang muncul jroning pikirane manungsa. Tuladhane ayu, karaharjan, keadilan. Tembung aran kang bisa diitung lan ora bisa diitung. Tembung aran kang bisa diitung yaiku tembung aran kang duweni wujud jamak. Biasane ing mburiné tembung diwenehi s. Tuladhane ing basa Inggris yaiku two girls. Dene tembung aran kang ora bisa diitung yaiku tembung aran kang ora duweni wujud jamak. Tuladhane ing basa Inggris yaiku kopi lan wesi. Banjur ana tembung aran panyambor.
yaiku tembung aran kang dienggo ing kelompok sing arupa sapirangan wong, kewan utawa lesan. Tuladhane yaiku penonton, panitia, lan golongan. Banjur miturut Krida Laksana 2008, tembung aran bisa diperang adhedhasar kategori sintaksis. Krida Laksana njlentrehake yen kelas tembung aran yaiku kelas tembung utawa kategori sing secara sintaksis ora nduweni potensi kanggo gabung karo partikel ora, nanging nduweni potensi kanggo diwiwiti tembung saka. Perangan kuwi ana papat yaiku awujud nomina dasar, nomina turunan, nomina paduan leksem, lan nomina paduan leksem gabungan. Nomina dasar utawa tembung aran dasar yaiku tembung dasar kang bisa ngadeg dhewe. Yen tembung aran turunan utawa nomina turunan yaiku tembung kriya kang kasungsun amarga proses afiksasi utawa pamawuh tembung karo tembung. Proses iki biasane wujude tembung kriya plus an. Yen miturut Krida Laksana, tembung aran bisa diperang adhedhasar kategori sintaksis. Ing kene, miturut Arifin lan Junaya 2009, tembung aran bisa diperang adhedhasar kategori morfologis, yaiku tembung aran kang kasusun saka rong jenis, yaiku nomor 1, tembung aran dasar, nomor 2, tembung aran turunan. Tembung aran turunan ing kono biasane diasilake saka pamawuh, pangrangkep, lan panyambor. Pamawuh, pangrangkep, lan panyambor yaiku salah sijine titikane pangrimbakane tembung. Perangane tembung aran miturut Subroto et al. 1991 kaca 35-36. Tembung aran kuwi bisa diperang dadi loro, yaiku tembung aran sing ana nyawane lan tembung aran sing ora ana nyawane. Kalorone mau bisa dibedakake maneh. Yen tembung aran ana nyawane kuwi bisa nglakoni ndak tanduk tanpa dipeksa, nanging yen tembung aran ora duweni nyawa kuwi ora bisa nindakake utawa ora ana tingkahe. Yen miturut Wedawati 2021 kaca 185, tembung aran kuwi keperang dadi loro, yaiku monomorfemis lan polimorfemis. Ing tembung monomorfemis uga dipérang maneh dadi papat, yaiku ana tembung aran asal, penggalan, paduan, lan akronim. Banjur yen ing polimorfemis dipérang maneh dadi papat, yaiku ana tembung aran berafiks, tembung pangrangkep, tembung aran majemuk, lan tembung aran kombinasi. Saka nampa nemu para ahli kasebut, ana saperangan sing padha sajroning perangan tembung aran, yaiku tembung aran sing nuduhake barang urip, tembung aran sing nuduhake barang mati, tembung aran sing nuduhake tembung aran konkret, lan tembung aran abstrak. Banjur tembung aran sing nuduhake tembung. Saka analisis kang wis ditindakake, bisa ditutut yen tembung aran duweni telung titikan utama, yaiku titikan morfologis, titikan sintaksis, lan titikan semantis. Tembung aran uga duweni petang perangan, yaiku tembung aran ngrujuk ing barang urip, ngrujuk ing barang mati, ngrujuk ing tembung aran konkret lan tembung aran abstrak, lan ngrujuk ing tembung aran panyambor.